Nah, boleh kita sudah di part yang ke berapa ini? 2 atau 3 ini, dan kita lagi berada di Bimo Farm. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Sahabat subscriber mania di mana-mana berada, semoga sehat selalu ya Allah. Kita hari ini panen ayam di Desa Nongko, Gondosari, Punung, Kabupaten Klaten, Jawa Timur. Gambare wayu pula. Duh. Alate iki pula. Dar nek dingin damel napa, Pak? Ini talang. Oh, talang, kayak. Niki jane niki pun pun wonten alate tapi dereng dipasang. Dereng. Dadak. Nggih. Pun uji coba nih kok. Dereng. Uji coba kali tiang. Oh, kali tiang. Lah nggih pras padha nggih bobote 50 wis masuk. Selurut ngoten. Wong sitok pas iki. Plate ngene iki nek pancen catet. Nggih, pancen foto. Sak sopire nggih niku. Kita. Turun. Sing kurang setunggal. Sing gedhe mawon, Pak. Sing gedhe wae. Hop. Pon. Sul. 41,5. Ya kowe kono nang. Sing longklongke mriki mawon. Jenengan Demak mawon, Pak. Iya, Pak, ngono, Pak. Gelis dilongke Pak ning asine. Nggih, gelis dilongke mawon asine. Nggih. Nah, duki berko ta sing ngadai meleh ya. Macet. Cepet enak ning rumah. Nah, nggih. Ora dilungi wae, dilongke. Nggih, ranting mawon nek kathah tiange. Lah niku mboten saged. Nggih. Bekar besar ya. Gimana? Nggih, pancen genep niku kek. Dilongke mawon anu. Ranting. Nggih. Diranting mawon. Lah niku kita sik ngoten niku. Nek dhuwur paling iki wis berfungsine terus. Nggih. Dugi mriko ta sik ngunting meleh nika mesake kan. Ya, kayak ranting tiang mriku man pon keco. Nggih. Nggih. Jajal ya. Nggih. Ikan kono sik ya. Nanti ditarik sik. Tenang ya. Terlalu Mas ya? Ya 38. Iya. Ranting. Ranting piye? Ya. Gilis tekan kandang terus terus tekan keranjang. Tekan keranjang jan wis ora dadak ngebyur ki ora dadak nuampani neh. Anu taline langsung Tak sakne ngiderin. Pon. Wis keterek mlangkah wong. Dhuwur ya fungsi paling golek dhuwur. Apa ki dhuwur ya? Dhuwur malah angel. Mboten pun ngoten mawon ke tiange mriki. Piye penak ngono? Malan. Penak ngono, Bim? Iya.
Lah taline pinten? Mboten kathah. Oke Mas kayak salon ya. Talone. Aduh. Apa sampai deknya Mas? Boleh. Nek Mas. Oh nggih. Oke bahannya oke Mas. Bahane oke gak tali nek anu. Bahannya. Yo tali. Rek taline iki perlu telu iki. Oke. Menang ya. Oke. Bahannya oke. Turun gawe. Bahane anu. Ini 15 Mas. Nggih, tasnya 15. 4 kali ya. Nggih. Nggon oleh ngopi mangse. Hmm. Sik aman kok. Tekan lagi. Pak Upi marah order, Pen. Ora enak yo. Piro? 40 iki. 45 ya. Apa 5 medene lanang kabeh iki. Aduh. Wis ora apa-apa, kantor ora. Nggih. Angkat mau kena kok. Pancen tali pindahe Pak nek loro. Nek loro tan tali mleh. Lah gubrai pancen dandane gubra. Dadekno sisa gubra. Udah kali nentek ya. Perantri ya. Oh iya. Sel siji, Pak. Oke. Dalam Oke, timbang lho. buatan saya ketindian. Satu ya. Ya, 41. Ketindian soalnya. Nah, penak oh. Iki sing dadane ada pakan. Iya. Iki ada pakan iki sing rada. Wis meneh. Siapa tidur nih? Rasa malah gaduk iki. Mboten sampun niku mun saged niku. Kayak dia digelang sih. Ya, nggih. Ah. Nah, sana. Oh, tiga Jenengan mriki. mriki mawon, Mbah. Jenengan tengah, Mbah. Malah ngedadang ya. Mboten, mriki malah. Ora iso Mas yang kedadangan ya. Oh. Niku pun saged mlangkah mau Nggih. rada Dhuwur nggih. dhuwur. Tali. Dia tali sik. Taline kor loro. Ya. Eneng pundi, Pak? Aten pundi? Tali kali. Dhuwur Mas. Aten inggil. Munggah. Sak guntinge. Sing gedhe, Mas. Nggih. Iki sik. Anu. Sitian. Sing iki kurang anu. Iya. Rapik ya. Langsung tekan gon. 20 ekor, Pak. 20, Pak. Ya. Terus satu nih, tali nih. Nek Mas, 20 Mas. Berapa Pak? Nih. Ini Pak, gimana Pak? Alah, Pak. Oh, nggih, siap. Tali. Nah, wis. Nah, yang tali oka tali ini. Nah, nggih, besok kan nggo tali nih. 54. Salah, sampai nang Mas. Mboten gak longke kene kan tekan gon. Yes. Mesakne Mas. Perlu digantung.
Tukang mendon. Terus Pak, oke, kula sanjine boleh. Sik, Patra. Ora juga nganggo pring. Nah, pringnya saya gede, saya rono, saya gede ya. Pringnya saya rono, saya gede kayak. Heeh. Kayak bengkong sisan. Nek sing gede dhuwur kene ndak gampang curut. Lah ngono ya Mas jangan ya. Tapi bre ra oleh yang Jawa bre. Pringnya diwalik mangan. Perkara curut ngono. Hei. Balik iki dongone ning. Aduh, tadi kan selurut. Iya toh, Pak? Urut ya ya ora lah. Nek loro teori ra oleh padoni negara. Urut kanu manu Jawa. Panenane mung piye, Mas? Panenane. Panenane ngendi mangan koko Pak sine kan. Pegode nggih anu. Jomat. Material ya. Material apa? Yang gede mon, Pak. Nah, sini. Lah kerjane anu gorene ae. Ya kan enek kerjang. Dari penak di, tapi nampane ngono. Yo penak ngeten neh nampani yo bau nek dikerjangna. Iya, jane betul ya. Sakit turun Mas ya? Ya, 52. Nggih, rampung-rampung. Nek kerja iki rono. Pak Enes meyakinkan loh Pak Yas. Orang rampung saya kayak emang ke sore ya Pak ya. Sing gagah ndak, sing ngono ki rasa demak. Sing iso mlayu-mlayu ae. Demak. Nek demak ra mlayu ki ora demak jenenge. Ya, sip. Nek kandang kono tinggalane banyu Mas ya. Nek sing kandang sing setunggale riyen banyu, Pak. Lah niki pun murah banyu ya. Enek pam Mas ya. Nggih wonten pam. Iya Pak, ini peti Pak. Rodok. Ya. Iya seket. 54. Malu turun tangan dah.